unit full was happy. Jagating ringgit sana jagating menuso. Tapi jagat kapra dawasyo kawanipun ulucung mudimat pulit pamon sejati. Menuso beburi jagat iku kira semar. Ingan badhe anglampai masuk jiworan magane. Podo sakolo goro-goro teman pak sarangan jumat ini zaman ganti alam. Kita andalan ganti patut, patut pun gintos ngaji patut soko. Jadi goro-goro. Tuk nari kau sangono bumi goncang, bumi miring samudra kocak. Kumo cakin samudra ge kesrakat mering Buratoyo, sang gon-gon sawi panas buter pekatu para obat. Jadi goro-goro dan sakit tegar pekarangan tangan tuh gak kerep buten pekantuk ilining tuh ya sama-sama sampai ada lo dati padelekannya gegermetan kang mau bisa jalmo pendito ratu sampai nandang sungkowo dewa kang datan ke lima pati nandang sungkowo pendito tan bangkit pemujo ageng geno panung cono manjing bro junyur itu namanya ratu ratu yang mbak nandang sungkowo negara ini keterajaran pegebluk larang sandang tuin larang pangan ono dan salamongso dan pindu-pindu susin dungir pun magituran prah goro goro walikan dan buah seselan berarti ngambaro yo ambil datan yayah ngelup jaga goro-goro sumundun siroyo ke kucing belemah cekun domani keringat sumil buah dini jebol koisil matangkat menceng wopsio galagil ono rindu sedina kaping silikur bumi dedak gunung deduk nyembur nyembur amu ngebain jagat si diming goro-goro wonten bocah bajang kekalih
siji nggo bathok bulu sampai namane segor kala disurut. Ing eta juga nggo sedolanan satler sampe nyampun jagat. Kekali pinanggih mulih madi satur dendo ing samir but yodo teko ndur trajangi goro-goro. Thank you.
Tarter. Kain kumar.
Sari kalian ibu Wiwin Sundari. Kula nalisir saking pagelaran yun pambiyan tunipun para kanca presiden mboten napa-napa monggo. Senajan to manah kula mboten sekeso amargi kula saged niteni jantraning kodrat. Urip mengken muga-muga Gusti Kang Murbeng Dumadi maringi panjang yuswa karwan. Isoka mungkin setia kue ngawara tali sir sakti lemanger nunun sewu angat dikulung niko minangkani pungutan niko dipun bunuh dilagon dening keluarga paden dan keluarga dengan kaguan kesopin pol sesepuh dengan sambil kepareng tirakatan dari samangki wondering dalam ing mriki. Munitanipun lagen bawa kutut manggung. Bawa kutut manggung kurak-kuraken kota presiden yang kalian gawakan pinggir yang enggak. Bawa lepat ingkang kekasih Ibu Mariati. Kekasih niku muride swargi Ibu Suryati. Ibu Mariati mereka salam saking mriki kados Ibu Susah. Monggo Bu Mariati kula tiba mau kutut manggung. None enggak bisa ngomong apa apa napa. Mariati. Iya. Nggih, sing ati-ati karo gare wong iki lek mung gare iki disuting lho. Cincin petak teng VCD iya. Saya-saya sing nyuting iki keponakanku saka Purbalingga. Mak Mas Didi. Didi iya. Paling iki kandur sing matur karo Mbak Ayumu. Inung Indriani kon ngaparkan aji wingi dolan ngendi dengan jabalakan yang gembira lokal rusak sandale ono selope ono sirpu sirpu ono ini ku tenang jalan udah. Persis sinden kelumutan ragmi. Bito. Jawab ragmi, bang buriku. Bito. Keringalan.
darim. Dan karangin dek orang dan seru para cocok. Gondong
jaluk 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 ngombe. Yuk, tadi ngamporan yuk. Patut disambung. Sakit pun suara pelok. Mangga. Gendere mas. Iya. Neno. Iya. Sarwinya cakat-cakat ngge sarwinya cakat-cakat lanjut saiki iki lho penyanyi telu tak aturi jumenan bareng dene sangang dimulat Nimas Widawati Nimas Ali Sudarsini tak aturi jumenan bareng membangi gerjeng temannya itu apa lah kepenak tembangnya halo ciptaan Wiswardi Mbah Narto Sabdo sing neng segoro kae praon terus munggah mring aja diteroki monggo mas dadi